Ya kamu orang galem elemu nek. Heh? Aku banget tapoli. Tapoli sing ndi? Mas. Olimu sae loro olimu. Mas. Tajane sudah. Mas, Ahmad. Albert. Oh, Mas. Kan sik. Wah, ganti HP, Ujen. Ujen ganti HP. Tarik. Torik gledek. Torik gledek digeret. Di video dari kanan. Ya. Kita GDW. KTP piye? Palasan. Alalah, nganti kaya KTP-nya. Korban bela sapi yo. Ya. Terpantau Pak Aceng gur. Nek Aceng lebih ya. Alah. Ceng. Wah, ini sengaja iki mundur Dun kena ya, Ceng? Dun kena ya? Lah urung tekan dhuwur kok. Aduh, hari panca.
Mas kepeng. Gas. Wah, jare sing angane sing iya to. Bukan roti. Aceng. Senior yo global. Aceng Mahendra. Nek prepare sih ora iso. Yes, Ceng. Prepare sih ora iso. Mantap kok penak kok. Mas, bisa iki pekok apa piye iki? Wah, cok. Yes. Freestyler.
hiburan ini. Wes, Mas, kenapa ini bisa nak warai sah? Mulut saya itu berbahaya pakai sowo ular sowo berbusa berbisa. Ini mau ngetrel mbok palangi ngene iki ya terus ngedrop lho ya. Mau ngetrel di balik. Dibalik. Hop. Mulutku keramat, Bos. Jalan tahu. Ben bisa gas, man, man, man. Mane? Pisan gas, pisan gas. Hei, isen di video lho. Live kan tahu. Hei, yalone tekan nok motormu ki. Yo yo yo. Hei, gigi telu. Hei, KTM yo, telu to, telu wong ngeyel. Hei. Telu do wong ngeyel. Kuwi karbo. Iki iki. Yo tabrak karo KTM. Karo kandhani. Kandhane kuwi mah. Arep jemput, bisul, bisul. Iki yo. Nang opo kae? Nabrak. Nabrak gonge wae. Dadi iki yo nabrak. Yo iki. Padha jane. Reso gawe arisan ngisor ngono hei jalane dong gawe grup kene iki gampang lho kok malah mbahke sing reso gawe grup ning ngisor kaya malah golek dalan sing angel ngono lho wis angkat tangan dong semoga tinggalan angkat tangan nyatoi angel lho nek ibu rasa kawi iki tenan iki Pak Ceng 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 panglima tiang sek kok ngono